para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Iki ceritane niki sunat nggih. Dadi niki ceritane niki cerita sunat ana daging saithik dikethok. Dadi si wong lanang tok sing duwe niki. Dadi wong lanang niku duwe daging luwihan. Mek sithik ngoten tok. Niku kudu diguwak, kudu dikethok. Sebab niku kulit sak jabane kulit. Dadi ana kulit sak jabane kulit wong lanang tok sing duwe. Nah di antara kulit kali kulit niku wonten najis. Wonten najis. Nah, najis niku kudu dibuak. Nah sing duwe mek wong lanang tok niku. Mulane najis niku kudu dibuak. Mulane cah lanang niku nek lahir niku ana sing ngendikake nggawa najis. Najise ngene niku. Mila bocah lanang niku nek sembayang ra entuk digendong. Dadi sampeyan nek sembayang kok gendong anak niku mboten oleh. Lanang terutama karena ana najise niku. Nah nek numpak dhewe gak apa-apa. Saya sampean sujud ditumpaki anak lanang apa putu lanang mboten napa-napa tapi nek digendong niat gendong kita awal mboten angsal soalnya wonten najise. Di antara kulit karo kulit sak jabane kulit tapi sak jerone kulit. Jadi ana najis ketutupan kulit. Nah niku kudu dibuak. Lah membuang kotoran itu niku apa jenenge sunat utawa khitan. Lah nek pun niku diguang bocah niku resik. Nah itu awal menjadi muslim yang sudah bersih dari najis. Ngono tok sakjane niku asline. Cuman bersih dari najis niku urusane dawa. Sebab wong Islam niku wonten kewajiban salat. Nah, salat niku kudu suci. Suci niku saking najis, saking hadas. Mila nggih pun ditempuh dalu niki si Hisam niki pun di islamaken dalem wong Jawa niku mbiyen wis diislamno. Jadi itu gerbang awal membuktikan bahwa Hisam ini ditutno agama Allah, agama Islam. Jadi dawuh kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi niku buktine nek digawa Islam niku ya disunatno niku. Mila niku penting. Dadi wong Islam niku kudu. Nah, kenapa laki-laki dan perempuan kok beda? Nameng Allah sing ngertos bedane kok iso nek wong lanang kok ana najise wedok kok mboten. Iku nek sing ngertos nameng Allah. Sebab Allah nameng dakwahaken ya ayuhan nas hi menungso. Jadi bentuke ngeten iki menungso. Niku ya Allah sing nentokno dadi panjenengan ya ora iso milih napa kok lahir dadi menungso. Kok ana sing lahir dadi wedhus. Ana sing lahir dadi kucing, kok dilalah awak dhewe iki lahir dadi menungso. Dadi mula menungso niku ya aja sembrono, aja gleleng. Aja kemenyek. Kok ana sepure bareng.
Jadi mila dadi menungso niku sebab ora sengaja. Ora nyang-nyangan mula dadi menungso niku mboten oleh ngina liyane menungso. Aban ra entuk nyiksa pitik, ra entuk nyiksa sapi, ra entuk. Lho aku menungso, lho tapi sampean kan dadi menungso ora. Ora karepe awak dhewe niku sing nentokno Gusti Allah. Mula menungso harus menjadi pusat kasih sayang. Bareng ngoten niku inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa, tak gawe lanang we. Itu sampean yo ora tau njaluk dadi lanang, yo ora iso tau njaluk dadi we. Itu mula dadi wong lanang yo aja kemenyek karo wong wedok, dadi wedok yo aja kemenyek karo wong lanang, wong loro-lorone niku ora ana sing sengaja. Dadi kok iso ana sing lanang ana daging luweh sakmono ya Allah ya sing gawe, sampean ora tau melok ngenyang. Napa nek wong wedok kok kurang sithik? Ya ora ana sing iso ngenyang. Wis pokoke mulane dadi lanang, dadi wedok niku bukan sesuatu yang harus disombongkan, bukan sesuatu yang harus dibanggakan. Nembe wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, tak gawe berbangsa-bangsa, bersuku. Niku ya Allah sing nentokno. Apa sampean dilairno ning Malang? Jadi sampean ya ora tau ngenyang. Lah apa sampean dilairno ning Londo? Ya ora ana sing iso ngenyang. Lah apa sampean dilairno ning Jombang? Ya gak iso ngenyang. Lapo lampen dilairno ning Malang tahun saiki. Kok gak zaman kenarok. Dadi roh ken dedes. Kok gak zaman waktu Malang ini menjadi mercusuar dunia. Loh, Malang niki lak tahu dadi mercusuar dunia. Zaman Singosari niku kerajaan terkuat di dunia loh, aja sembrono. Sampean. Jadi Malang ini pernah menjadi pusat kekuatan yang mampu menghancurkan kekuatan paling kuat di dunia. Di dunia niku nate eneng bangsa jenenge Mongolia. Mongolia niku iso ngalahno Eropa, saged ngalahno Arab, saged ngalahno Cina. Mongolia itu paling diwedeni. Akhirnya begitu Arab, Cina, India kalah kabeh kali Mongolia. Mongolia itu ngerti ana kerajaan teng mriki namine Singosari, rajane Kertanegara. Maka mereka menyerang ke sini, ngirim utusan jenenge Menci. Kertanegara dikirimi Menci ini mboten wedi malah diketok kupinge kali Menci. Akhirnya nyerang mriki, wong Malang mboten wedi waktu niku. Ya dilawan naik kang jarane ngoten. Kalah cacak menang cacak, tabrak ae. Akhirnya pasukan Kertanegara niku bergerak menuju Selat Malaka mereka. Bikin ekspedisi namanya Pamalayu. Perang di sana, multinasional didepi karo wong Malang. Lho Malang iki tengah kutha ngeten iki. Tapi perang laut niku menang karo wong Mongolia. Dan Mongolia kalah. Sekali-sekalinya Mongolia itu kalah karo wong Malang jenengane Kertanegara. Dadi Malang itu negara yang tahu medeni wong sak donya. Lalu sampai saiki niku jenenge Malang itu sebutane Singoedan. Lho singo niku mboten edan niku wis medeni wong. Lho apa meneh edan? Nah, wong Malang iki sak geleme ae omong ya wis diwolak-walik ya sak enake. Ana bakso jenenge uskap ono. Biyen ono gas. Napa gerombolan anak setan geng pertama sing wani ngerampok iki ya kok Malang zaman semonten. Nek kok kula sik kelingan gas gelmot apa gelendangan modern kota lama, alama kot ini Malang.
Lah kok sampean kok ora lahir pas zaman Singo Sari lak gagah ngono klambi ngene. Kok lahir zaman saiki wis krismon. Lah jadi kelahiran menjadi satu bangsa itu pun bukan sesuatu yang kemudian harus selalu sombongkan wong yo gak iso milih. Niku ketentuane Gusti Allah. Cuman kedadiane menungso niku sedaya padha. Kedadiane menungso niku sedaya padha. Sedaya didamel saking nutfah. Nah, nutfah niku saking napa? Nggih saking zat hidup yang ada dalam setiap makanan sing dipangan menungso niku jenengane nutfah. Jadi wong mangan mangan terus akhirnya dadi anak, dadi daging. Dadi segumpal darah, segumpal daging terus lagi dikai nyawa kali Gusti Allah. Lah akhirnya terus daging niku dadi gede tadi, emplek-emplek. Tambah daging, cencang otot, dekno balung, bungkus kulit, tukuli rambut, sangangulan proses assembling utawa casingisasi niku rampung. Nah, begitu rampung ana sing metu dadi lanang, sing metu dadi wedok. Lah, hasil penelitian wong lanang niku nek digawe niku ana residunya ngoten lho. Ana sisa-sisa pembuatan manusia. Lah kuwi manggon ning pucuke manuke niku. Niku dadi menungso niku lak kompleksitas yang sangat luar biasa. Mboten enten kompleksitas sing iso ngalahno menungso dari proses pembuatannya sampai proses hidupnya itu kompleksnya luar biasa. Ora ono sing iso ngalahno menungso. Dari lahir sampai mati nek sapi wis mek ngono iki tok. Dilemokno cencang rada gedhe pasrahno bakul disate rampung dadi rendang. Jadi barang dunia niku yang kompleksitasnya wis mboten umum niku ya namung menungso niku. Yang menggerakkan kehidupan demikian besar ya namung menungso tok. Mula urusan ning donya niku sing paling akeh niku ya urusane menungso. Mboten enten ning donya niki sing urusan sing akeh ngalahno urusane menungso. Sampeyan nek pengen roh niku. Napa sih kok ana sound system kaya ngeten iki? Niki sebab mengurusi kupinge menungso lho asline. Ana wong sak umur urip niku nggih. Sing dipikiri niku namung taeke menungso tok. Niku ya enten. Jadi sepanjang hidupnya niku sing dipikiri menungso iki mung taeke tok. Ngono lho dibarokahi Gusti Allah, duwe pabrik pempes. Duh. Jadi pabrik sing sakmono geden asete triliunan niku ngurusi taek tok. Jadi urusan ning donya niki sing paling akeh niku urusane menungso. Lho ngurus taek tok iso duwe pabrik pempes. Dan asetnya triliunan niku. Ojo sembrono. Wong sugih perkara taek niku ya niku. Ono sing mikir wadahe taek tok duwe pabrik WC niku. WC jongkok, WC duduk niku lak namung urusan taeke menungso. Ono niku sing sak umur urip niku sing dipikirke namung gudale untune menungso tok. Niku iso duwe pabrik odol niku sak wonten agenge pabrik odol, pabrik sikat gigi. Jadi menungso ini menghasilkan perputaran kehidupan yang luar biasa. Dunia niku enten sing ngalahno kompleknya urusane menungso. Mulane ngurus menungso niku paling bulet pokoke.
Sakniki ngeten iki menungso. Gagah. Oh klambi banser. Tapi nek lahir nang donya iki ora ana sing apese ngalahno apese bayi menungso. Sampeyan goleki sak kurepe langit sak lumahe bumi niki. Sing lahir apese ngalahno bayi menungso ora enek. Bayi paling apes bayi menungso. Bayi wedhus iki 2 dina mlayu. Lha bayi menungso lho 9 wulan lho. Sik durung iso apa-apa sik ngono tok. Iku bayi menungso. Coba sampean jajar gele pinggir pager ngono, mati dirubung semut. Mboten enten. Bayi mentok niku netes iku mlayu kok. Tapi nek pun gedhe niku yo ora ana sing kuwate ngalahno bayi menungsone wis gedhe. Manuk niku sak pira pintere mabur, kecekel kok karo menungso. Embo diprinteng, embo dipulut. Iwak niku sak pira pintere nglangi kalah kali menungso. Kecekel. Embo dipancing, embo dijaring. Bahkan kula nate niku sak pondok niku nggih. Esuk-esuk ana iwak lele niku sak kolam. Kula cekel kali cah 4 mboten cekel. Kula ngundang kanca kula sak pondok, tak uyuhi bareng-bareng mendem lele niku. Lho. Menungso niku. Potensine niku wis mboten umum. Niku jenenge menungso. Gajah sak pira rusane. Karo menungso ya kalah kok. Men dikei tongkat kuwi ngono ya gelem lungguh, gelem ngadeg niku. Padahal cilik ya apese kaya apa. Untuhe pirang wulan lagi metu. 40 dina mripat lagi ero. 40 dina mripat lagi apa kuping lagi krungu. Sampeyan deloki cilik le diombeni banyu, banter sithik. Niku melet-melet leleken. Tapi kok nek gedhe sampeyan, arake mlebu. Lebih doyan. Niku menungso. Cilik niku gedang diulet niku banter saithik ngono. Nek gedhe kok jok takok aspal doyan. Cor mlebu. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot niku diambus ya enak. Wis ngerti pojoke kuku diutek-utek basin ya diambus. Yo kadang silite niku diutek diambus gak menu. Mboten enten menu. Nah. Jadi donya niki kompleksitas kehidupan niku ada di manusia. Dan setiap mili dari kehidupan manusia itu menghasilkan perputaran hidup, bahkan mampu menghidupi. Sampeyan delok negara kaya Prancis itu. Iku sing diutamakan karo Prancis iku lak ngurusi raine wong tok. Ana idep kok ora patek dawa tambahi. Niku penggaweane wong Prancis nih. Niku menghasilkan industri kecantikan yang luar biasa. Duit tok. Lambene ini diabang-abang karo wong Prancis. Niku sakmene niku 100 juta payu lipstik niku. Blush on. Pipi diabang-abang nggih ta? Terus diselaki gitu. Ya Allah, payu kabeh. Irung kurang dawa dincepi apa gitu. Plastik suntik solikin nih. Silikon. Tuh. Jadi muka ini bagi orang yang jeli, ini menghasilkan semesta industri. Dan bisa menghidupi negara. Akhirnya wis raine niki ditoto dengan sistem estetika modern. Niku akhirnya nggawa tas ngoten niku mawon. Tas niku iso miliatan.
Padahal tas itu pada dasarnya kan gue bungkus ben iso nggawone luwih enteng. Niku ana tas rega 30 miliar niku ya ana. Jenenge Hermes. Nek wong mriki lak kresek ngono. Iki murah, nggih ta? Lho. Prancis niku sing iso niku gawe aneh-aneh lho. Jamit 1000 nggih. Simpak paling larang niku nek wong Prancis. Mboten nombo. Kalau tahu mereka niku tipis cilik ini dawa ngik ngene niku. Niku cara dhuwit mriki niku 300 juta. Padahal nek dienggo ya gak ketok. Wah, iku sing iso ngono Prancis. Ono parfum sakmene ceprot rego 100 juta ini gak Prancis gitu. Itu kenapa? Karena memulai sistem dari estetikane menungso. Nah wong Malang sing dipikir iku panganane menungso tok. Mulane begitu wareg ya wis ora patek larang wong panganan. Bakso Malang. Soto Lamongan. Apel Malang. Kentang ngono tadi. Wong Malang urung kepikiran ngurusi idep Malang. Ngono urung enek lagi. Napa? Iki brengos Malang. Sesuk gawe yo sampean niku. Jadi apa lho? Industri besar itu menungso kabeh. Pabrik mobil ya krana menungso. Jadi makanya perputaran dunia niku menungso. Elek api donya ini menungso. Menungso nene apik ya dunyane apik, menungso elek dunyane elek. Tapi bedheane malaikat niku sing rada medeni. Ataja'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Napa jenengan ajeng damel makhluk sing senengane ngerusak dan menumpahkan darah. Tapi pancen menungso niku pancen ya nek ora ngrusak ya ora urip kok. Lah gawe omah kayu nek ora ngrusak alas napa ya iso. Niki lho gawe omah we ngrusak omahe yuyu. Kudune mriki lek ana omah tikus barang biyen saya entek gara-gara menungso gawe omah. Pengen gawe omah watu ngrusak gunung. Pengen gawe anak ngrusak anake wong. Iku menungso. Lha niki lek terbang niki lho. Niki pengen gawe terbange mbeleh wedhus. Nek ora ana daging kurang ana kulit wedhus ya ora ana terbang. Jadi menungso dalam pandangan malaikat ya ngono ku rusak, tapi dalam pandangannya menungso ya menungso ya ora iso nek ora ngrusak. Pengen gelangan apa ya bolongi lemah sak tambang sak mono gedene Freeport itu ya ben awak dhewe iso gawe gelang. Gawe mobil ora entuk nambang, lah terus kok ditambangi. Apa mesti iki di online kan ra iso. Kudu dikeduk kan. Pengen gawe jalan tol ya ngeduk kali pasir watu. Besi harus dilubangi di tanah untuk diambil gawane Krakatau Steel diproduksi. Ya iki sik menungso. Menungso ya ora iso ora nek ora menumpahkan darah. Darah sapi sing dipangan singa sedina mek pira, tapi pitik mati dipangan menungso sedina pira? Jagal pitik piro sedina darah yang tumpah dari ayam. Darah sapi yang ditumpahkan menungso niku sedina pinten. Loh, kompleksitas menungso kaya ngoten niku. Boten enten sing paling jembar dalam segala urusan sing ngalahno menungso. Niku. Lah menungso sing kaya ngono niku wau ya amit 1000. Niku metune terjadinya dan terciptanya niku krana pertemuane manuk karo lho. Lagi karo susuwe lah carane ngono ya. Lho
Lho sampean bayangno. Nek kira-kira iku manuke iku ndablek. Proses produksi berikutnya, outputnya kan ya ora terkontrol to niku. Lho, mangkano ngurus makhluk itu tidak semata-mata ngurus kesehatan. Tapi ngurus manuk itu, khitan itu sesungguhnya adalah ngurus menungso di titik awal sebelum proses kejadian berikutnya berjalan. Lho, mulakno sunat niku nek cara wong Jawa menghasilkan budaya kebaikan yang semuanya adalah berputar bagaimana siklus itu menghasilkan doa. Jadi mulakno sing kudune ngethok manuk itu kalau hanya urusan kesehatan iku ya wis ngono. Tapi karena dari situ itu tidak semata-mata urusan kesehatan, tapi dari situ adalah urusan titik awal kejadian yang menghasilkan siklus kejadian berikutnya. Mula kudu ditata dengan benar. Nah, sunate ngetok itu kesehatan bisa dilihat dari situ, tapi walimahnya itu adalah doa yang diharapkan muga-muga manuke dadi manuk soleh ngono. Lho. Dadi mulakno dijalukno donga, dijalukno apa? Karena barang sitok iku medeni. Lho urip dhewe kok dhek iki. Wong menungsane urung urip iku dhek wis urip kok. Lah iya ta nggih. Niki independen niku aja sembrono. Panggonane tok sing ndak independen karena nempel tapi kehidupannya independen niku. Wong menungsane rung melek dhewe wis melek opo piye? Lho nggih. Cah cilik lho ora ngerti apa-apa. Urung syahwat. Iku wis tangi di sini kok. Zaman demang tik tik ting ting. Lho mila zaman Nabi Adam niku. Nabi Adam didamel kali Allah, sing paling beliau gelisahkan niku dinikune. Lah iya. Aku digawe Allah kaya ngene kei tangan aku ki ngerti. Iki nggo nyekel. Lambe nggo ngecap. Sikil nggo mlaku. Mripat nggo nyawang. Lah kok ana sitok ning kene iki apa? Melu nggih. Pan waca kitab-kitab lawas iki ngono. Iki sitok iki apa? Kok panggonane ya tidak spesial tempatnya niku. Mendas tok bele sakmono bantere. Tak kira nggawa apa. Dadi sepur niku nek rombongane akeh ora ana bele. Nek ndas tok iku cerewet. Persis pemilu. Nek lagi ndas tok niku kampanye ngene. Begitu rombongannya wis akeh, wis menang, ya tenang ngene manteng. Ya kaya sepur iki. Ngene isih ndas tok, mari kita pilih. Begitu rampung ayem spray kaya pilkades. Pun lho. Ngoten lho. Lebih adab niku. Iki apa to? Kok ngene iki? Aku rung tangi wis tangi dhisiki iki apa. Kare matur nang Jibril, ya Jibril iki apa to iki? Gusti Allah gawe sitok iki apa? Aku yo ora ngerti, aku ora duwe. Aku tak takok Gusti Allah.
Ya wis engko tak gekno. Lah begitu digawe sisian tangi turu niku. Nabi Adam sare ngerti-ngerti perlu Siti Hawa. Niku mboten diulang niku. Mboten enten pelajaran langsung tuwing duper ngoten niku. Jadi Gusti Allah sik Adam, engko sik aja ngono ngawur ae. Rabi sik. Loh, akal ini bisa menerima harus tenang, tubuh masih terkendali, iki nguber piye? Ngoten niku. Sik nikah. Lah mula akhirnya nikah disaksikan malaikat Jibril niku. Niku akhir sampai nikah niku dadi syariat pertama menungso nang Gusti Allah. Dadi menungso urung dikon sembayang niku nikah. Karena nopo? Yo sitok niku wae langsung ngono. Betapa saat ini mulakno. Jadi kadang wong niku ana sing melihat bahwa khitan itu adalah semata-mata urusan kebersihan, resik teko najis, urusan toharoh. Tapi ternyata di balik itu semua, kok iso no wong Jawa niku melahirkan tradisi bagaimana perkhitanan sing mau nemek manuk tok, menghasilkan upacara, menghasilkan budaya yang tidak murah. Lho koyo ngene kan ya ora murah to nyewa son. Undang sampean dikek anggur, dikek opo. Klopo sedotan. Karena dibalik persoalan toharoh, ini ada rangkaian kehidupan yang membutuhkan doa. Jadi kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Kabeh anak-anakan sing kita lairaken niku kelahir dalam keadaan suci. Fa abawahu yuhawidani, lan tergantung apa jare wong tuane ndadekke Yahudi au yunassirani utawa dadi Nasrani au yumajjisani utawa ndadekke majusi. Jadi kesucian yang diberikan sebagai dasar menungso kalih Allah datang tiang sepuh itu menghasilkan efek lanjutan arep mbok dadekke apa. Nah, untuk menjadikan orang Islam itu enggak sederhana. Nggondadekke menungso yang bener-bener soleh, yang bener-bener sesuai dengan keinginan karepe Gusti Allah, dadekke wong sing apik. Niku ndak berhenti hanya sebatas lahir suci. Tapi butuh program lanjutan, berkesinambungan, butuh donga, butuh siklus sosial, butuh kehidupan masyarakat sing apik. Lha niku lho, mulakno cara wong Jawa. Niki cara wong Jawa. Uripe menungso niku tidak semata-mata seperti kehidupan khayawan. Ora kaya uripe tukulan liyane, ndok-ndokan liyane, anak-anakan liyane. Ini beda. Sampai wong Jawa niku melahirkan sebuah sikap hidup bahwa uripe menungso niku kaya tembang. Rame, rejo, nyenengno. Kaya tembang. Makanya nek wong Jawa niku nglakokne urip dengan berbagai dinamika yang terkait itu kaya tembang. Wong Jawa ngarani tembange urip niku tembang maca pat. Sakjane maca pat niku pelajaran dasar
tentang hidup. Wong urip kudu iso maca barang papat. Nah, barang papat niku napa? Nggih niku wau ana nyawa sing medhun saking langit 7 ning mbuh niku langit 7 niku kula ya ora ero. Wong gone dhewe niki langit 1 ngoten lho. Langit 1 mawon isine Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto niku langit 1 niku. Nah, keluar dari langit 1 menuju langit kedua melewati black hole, lubang hitam. Ning ora ana sing iso lewat kono. Nek jin barang ngoten niku lak mboten king langit loro mboten. Jin niku paling adoh ya kok Pluto niku. Rata-rata setan-setan jin-jin niku teko Mars ngoten niku mawon. Nek zaman Yunani jin sing paling akeh teko saking Jupiter. Tapi nek teko ngono wis kaya ya langit membelah, laut bergemuruh niku. Mulane kadang menungso salah paham dikira iku Gusti Allah. Padahal iku tanggane awak dhewe sing medhun saking planet sebelah. Dijak gelut iso sakjane. Dadi sampean gelut karo jin ngono gampang. Angger kuat ya jin mlayu, angger sampean kalah kuat sampean mlayu ngono kok. Karena itu sebenarnya kehidupan yang ada di satu langit kita ini. Makanya penguasa laut selatan, Ratu Kidul, ya eneng tenan weh. Mboten kok terus iku ra eneng lho, wong bento niku. Gunung Semeru ngono, ya ana penghunine. Dan di selain menungso, makhluk-makhluk sing penghuni ngoten niku macak Gusti Allah niku oleh. Ngaku pangeran niku oleh. Nah menungso nek tirakat ora patek cethone weruh ngoten niku dikira Gusti Allah sing teko padahal ku ya makhluk teko tetangga sebelah. Mereka pernah bersumpah di hadapan Allah, "Fa'anzirni ila yaumi yub'atsun." Tunda matiku lo tekan dina kiamat ya Allah. Yo. Lah karena apa? Ajeng nggodha menungso. Jadi ngono ngaku Gusti Allah diizini menungso. Ya mulane menungso niku kompleksitas kehidupan dalam satu langit ini wis ora umum dinamikanya. Nah durung nyawane menungso niku saking langit pitu medhun mriki manggon jero raga. Lah ragane menungso niku donya terbuat dari dunia. Mulane menungso niku ya ora iso uripe dipisah kali donya. Tangan niki donya. Dia bisa besar nek dipakani barang donya. Yo apel, yo vitamin, yo nopo tangan niki nek ora ono gizine, ya ngene. Kok ngene? Ya ngene. Ini nggak bisa dipisah dari dunia. Makanya menungso iku ora iso, iki urusan agama, iki urusan donya. Ora iso. Donya agama niku yo saling terkait dong menungso. Kompleksitas hidupnya nggak bisa dipisah. Kiai sholat itu akhirat. Memperintah langsung teko langit 7 mriko. Lho ku sholat. Tapi sholat niku nutup aurat. Lah tutup aurat niku kain. Sak khusuk-khusuke sampean sholat nek ora nutup aurat ya ora sah. Lah tutup aurat niku kain niku urusane pabrik kain. Dilala sing di pabrik kain niku Cina. Sampai nanti Cina terus Cinane lunga, udah. Tuh. Jadi hidupnya manusia ini ya Allah. Mulane ora iso kok nek pendeta-pendeta. Wudu niku lho Cina sing ngurusi. Karena wudu niku banyu niku diurus pipa kalesa. Sanyo wudune kiai pipa sanyo ne diurus Mas Pion. Sampeyan ngamuk karo Mas Pion lho piye? Sementara Mas Pion mendirikan pabrik itu butuh insinyur, butuh ilmu pengetahuan yang tidak berdiri sendiri, butuh universitas, butuh laboratorium. Lho mlane wong Islam niku sembayang niku mawon urusane dawa. Apa menene gawe masjid? Butuh insinyur teknik, butuh besi, butuh semen.
Kiai anti industri, yo ora iso. Lah terus piye? Arep gelar apa? Kloso. Yo ora iso anu kloso. Wong kloso niku golek nyirat ngene yo nganggo peso. Peso niku ya gawe teko pir mobil buatan Jepang niku. Mayo ora iso urip iki. Kompleksitas sing koyo niku menungso lah. Kompleksitas koyo ngeten iki lho sampean. Mulaine iku teko manuk, coba. Jadi ngurus menungso niku pentinge mboten nomo. Lho, nggih ta? Lho nyawane niku king langit mriko, ragane donya. Lah, wekdal menungso medun niku jare Mbah Buyute dhewe niku, nggih. Sing tembang maca pat niku, macanen barang papat. Karena nyawa medun niku nggawa kanca papat sebelah tengen manggon jero raga niku malaikat loro. Gandoli ini arep elek, sebelah kiwa iblis loro sak anak putune nyasarno menungso kuwi jin korin kali hafadha. Barang kuwi angel korin kali hafadha, kali Mbah Buyute dhewe dijenengke sedulur papat limo pancer. Nah mulakno pancer niki wujud niki nek butuh apa-apa niku iso nganggo kiwa nganggo tengen. Nek pengen bojo ayu kok nganggo dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim jero masjid. I love you. Nek ora gelem nganggo tengen nganggo sing kiwa. Sunama tekaji ajiku jaranku. Yo I love you padha mawon. Pengen rasa ngono nek tengen maca la haula wala quwata illa billah. Lah nek kiwa sunama tekaji ajiku Bandung Bondo Woso. Pengen sugih nek tengen ya fatahu ya rozak salat duha sedekah sing akeh. Lah nek kiwa nggo pitik cemani munggah gunung Kawi. Lho padha sugih. Lah mulane kadang kiai kali dukun niku padha ngoten lho. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun gak tau sembahyang nek tirakate kuat ya dongane mandi. Wong padha padange kiwa tengen. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu sami mawon. Wong padha padange, cuman padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngangge sentolop ya ketemu, ngangge blarak digendul diobong pitike ketemu ning sentolope isih utuh blarake entek kok. Obong lho bedane nar kali nur. Lah mula menungso dengan kompleksitasnya nyawa medun jare wong Jawa kuwi tembange tembang mas kumam bang kemambange nyawa medun nang donya fanfukhur ruh ditiup ruh itu ke dalam jasad lebokke donya kei paketan kan ngoten rezekine semene nyawane semene ngene paketan entek kik ngono niku. Dadi lah, nek wis menungso niku bar mas kumambang sambut ngapati mitone. Lho, mangkakno nyawa medun niku nek wong Jawa. Soale nafsul nafsu iku kudu anteng. Soale engko ditinimbalan irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fa ibadi wadkhuli jannati. Mila supaya nyawa medun niku tenang. Wong nyawa niku kok akhirat niku isine napa? Al-Qur'an, salat, selawat. Mula nyawa medun iringono Al-Qur'an, iringono selawat ngapati mita. Wis iki lho wong Jawa. Pelajaran membangun peradaban dari awal dimulai teko kedadiane le nyiapno kaya ngono. Soale nopo? Gusti Allah lek ngendikake wong wedok sing kanggonan anak niku mawon digambaraken napa? Digambarke iki kados sawah. Nisaukum harsul lakum. Sawahmu nggo nandur. Teng pundi mawon sawah niku nek dienggo nandur menghasilkan ilmu dan kompleksitas perencanaan sampai penindakan yang
matang, sawah digarap, dipipit. Lho, Gusti Allah ini bab menungso niku sanepo-sanepone niku mboten angel. Sawah ngono lho. Sawah niku wong pinter, wong bodoh, wong napa ngerti carane nandur. Nek pengen nandur sawahe garap sing apik. Niku sami nek wong pengen tukulane apik, sawahe garap sing apik. Mula nek kepengin anake apik, ibuke diolah sing apik. Nek nek ibune mbok ratokno, metu anak ya raja. Lah nek ibuke mbok babokno, metu anak ya babu. Yo mangane ana kitab kudu lujen, ana Qurratul Uyun. Niki nata menungso. Sawah digarap sing apik, aja ngasih sawah kok sampah tok. Sawane sampah tok tukulane ora apik, mulane wong wedok yo didandani sing ayu. Mulai jerawatan tukokno skincare. Lah tugase sapa? Yo tugase wong lanang sing duwe sawah. Lah kenapa beban itu ada pada laki-laki? Karena salahe wong lanang. Salahe napa? Salahe mbok tampa. Lho kan sing salah kan awake dhewe nampa. Saya terima. Lah sing nampa sapa mbiyen? Ayo. Sing nampa sapa? Wong lanang kok. Ambekane gak oleh. Bil mahril madghur halan ngono lho. Sampai lo angkah tuka wazawaj tuka bil mahril halan qabil tu ambekan ngene gak oleh. Mulane sampean nek wong lanang wong wedok kok njaluk aja ngasih muni ora, kudu muni iya ngono. Ora itu kok terus piye ora Mas tau kok no mobil iya. Lho ngono, persoalan kok diutang apa kontan kan persis kaya waktu mas kawin niku. Halan apa muajalan. Lha niku semua beban ada pada lagi iku persiapan awal. Sawah tanduri kudu resik, pupuk ya kudu akeh. Banyu ya kudu akeh. Nek pengen tukulane apik, pengairannya bagus, pupuknya bagus. Nek pupuke ra eneng ya sawahe kuru anak, tukulane kunting. Padha karo anak. Wong tuwa nek kepengin tukulane apik, wong tuwane pupuke kudu akeh, ibuke kudu dipupuk. Mula wong wedok cekeli duwe. Aja ngasih wong wedok garing. Pengen tuku bakso gak keturutan sampai melat-melat anak ngileran. Termasuk wong wedok iku nek di umpamakno kaya sawah, sawah niku nek ditanduri ra entuk diobong. Nek diobong tandurane mati. Mula wong wedok ra entuk diseneni terus, ra entuk dipanas ati sididem. Lah iku baru kemudian tanaman tembang pertama Mas Kumambang medun di sawah yang bagus, yang tenang, yang teduh, sing subur. Sambut ngapati mitoni celukno tangga undangno didongakno. Soalnya wis bar Mas Kumambang medun, anak menungso kesusul tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir mijil lanang apa mijil wedok? Iku melahirkan budaya nek neng kene. Napa? Budaya walimatut tasmiyah, sembelihno wedhus nek lanang siji nek wedok nek wedok siji nek lanang loro. Lah nek wandu siji setengah. Tidak semata-mata dibeleno nek wong kene ngundang tangga selamatan walimah. Njaluk donga maneh. Nek wis bar micil tembange kinanti sangonono kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ngaji. Ayo.
sunatno. Jadi ku kinanti dadekno wong Islam ya disunatno. Sangoni kanthi akhlak, lebokno TPQ, lebokno TPA. Itu menghasilkan kehidupan yang luar biasa. Kudu ana gurune, kudu ana ruangane, kudu ana bangunane. Harus ada aturan undang-undangnya untuk bikin lembaga pendidikan anak lu iku ngurus menungso. Jadi dari awal diurus, ket urung lahir wis diurus, maka ngurus menungso niku aja mandek. Nah, iki menungso kadang sing mau ono sing ra patek ngurus nggih. Sing pas Masku Mambang ngoten niku ono sing ora patek ngurus. Dilalah ngapati bid'ah. Mitoni bid'ah dadi wis meteng ngono ae wis ono sing ngono. Tapi nek wong Jawa mbiyen boten. Dibancai, dislameti. Mijil, ya ana sing ra diurus. Ana sing ya wis engko sangger. Nah wis ngene manak wis jeneng ya beres. Tapi onten sing ngurus sampai ke tingkat menghasilkan doa dan siklus budaya. Tapi nek sing kinanti insyaallah rata-rata podo-podo kelompok apapun duwe sekolahan, duwe nopo. Lah soalnya nek kinanti cilik niki ra disangoni kanthi agama, kanthi akhlak, ora dipeksa kongkon ngaji, anak menungso niku kesusul tembang sinom, wis bakal dadi si enom, wis mulai ndablek. Tuturane angel nek wis sinom numpak motor dengeng ngono lunga. Kandhanane angel. Napa malih nek pun bar sinom tembange asmara dono nek wis mulai ke taman asmara alah yung jatuh cinta kae kucing rasa coklat niku. Kandhanane tambah angel. Lho mulane asmara ndana niki di saat usia seperti itu leboke pondok ditata piye carane mereka tidak tersesat di dalam asmara. Karena nek wong saiki iki kan luwih beda. Jadi asmara ndana niku perasaan itu sama, tapi zamannya berubah. Nek mbiyen wong lawas iku nek jatuh cinta, itu isih terkendali. Kenapa? Petuk iku angel. Janjiane angel. Saiki niku bocah jatuh cinta niku iso video call. Pas adus iso njaluk video call iku ana. Nek mbiyen lan golek donga, bolak-malik bantal. Wiritan ngene kok ngipi. Sakniki mboten perlu ngoten niku. Telepon halo yang. Mbiyen sampean nek duwe anak ayu. Wis gagah. Angger ana wong teko ngono cegat ngarepe lawang. Anake sapa kowe? Kon anake sapa? Sekolahmu nang ndi kon? Yo. Saiki lho bapakne nyegat ngarep lawang, anake video call. Bapakmu nanti nyegar ngarep lawang. Cinta itu dinamikanya luar biasa. Nek zaman-zaman kaya sing tengah ngajeng niki sak umur kula tua-tua kaya tadi. Biyen niki nek kangen niku mlayu ning pasar. Mados kertas warnane pink. Nggih, sing ambune mawar, ojo melati ambu gendruwo. Mereke Harvest. Ngambune wangi terus cari tinta biru. Mulane ana permen pulpen cetekan biru, abang, kuning, ijo. Tulis ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untukmu kekasihku. Loh, ngalami mesti.
Kenapa semenjak kepergianmu merantau di negeri yang jauh, setiap malam aku selalu merindukanmu. Di malam yang dingin di kota Malang ini, seiring lagu Isabella, aku hanya berdoa jangan sampai kisah cinta kita seperti kisah Isabella, terpisah jarak dan waktu. Atau jangan-jangan kisah cinta kita nanti seperti antara Jakarta dan Penang. Bisikan angin malam yang mendesau membisikkan namamu di telingaku. Dan bau tubuhmu saat perpisahan terakhir kali, aku masih bisa menciumnya sampai hari ini. Oh biar pinter loh, sampai pinter berkata-kata biar ini jatuh cinta loh. Malam hari ini sesungguhnya sangat perih ketika aku merindukanmu. Teringat kata penyair, kau tusuk di sana berdarah di sini. Kekasihku, walaupun berat kenyataan ini, tapi aku harus mengikhlaskannya demi masa depan kau, aku dan anak-anak kita nanti. Cie. Ngoten niku yen doa gitu. Dan malam hari ini aku pun tahu bahwa kau sedang merindukanku. Karena kata rembulan, kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, sabarlah, aku selalu menantimu dalam setiap kerinduanku. Dan selalu kusebut namamu dalam setiap doaku. Aku tahu Tuhan mengerti bahwa cinta yang jauh itu menyakitkan. Ngono, terus burine mesti padha. Burung irian, burung cendrawasih. Sekian dan terima kasih. 4 kali 4 16. Sempat dan tidak sempat harap dibalas. Itu melahirkan industri perangko. Didilat templek no. Industri pos, industri macem-macem. Dan kita sampai kirim surat neng radio, kartu pos. Ngono niku. Lho, itu tiba-tiba ngoten niku sakniki iki wis ora ono to ngoten niku. Terus ngerti-ngerti cinta itu gampang. Foto kirim ngono. Wong Asmarandono iku kabeh ngalami. Makanya butuh pagar-pagar kehidupan, petatah petitih itu butuh. Soalnya nek wis bar Asmarandono niku menungso mesti kesusul tembang gambuh. Pasti jumbuh lanang wedok menikah bangun rumah tangga, melahirkan budaya lagi, mulai siraman, mulai midodareni, lamaran, sampai walimahan, pingitan. Kita ini punya tradisi menyongsong sesuatu yang sakral luar biasa. Jaluk donga meneh nang tonggo. Lah nek wis bar niku terus mangke tembange dandangku gula. Urip nglakoni dandang ya pahit, ketemu gula legi. Entuk bojo bagus ganteng kok Pak Lurah ya gula. Lah entuk bojo wis rupane elek, ra tau ndek dhuwit, senengane ngeslot pahit. Ajar kae. Ajar. Gitu. Berot to pokoknya. Cari wong Malang berot itu. Loh, semua ngalami itu fase itu. Wah, akhirnya kene duwe budaya saya sing sabar, sing ikhlas, nyerak Gusti. Karena tembang ini juga nggak akan lama. Engko nek wis iki terlewati, menungso kesusul tembang durma, wayahe berdharma bakti. Urip harus ada buah kehidupannya. Nek di bondo buah kehidupan hartamu apa? Nek duwe ilmu buah kehidupan harta apa ilmumu ki apa? Nek duwe tenaga buah tenagamu itu apa? Manfaate uripmu apa? Itu durma, ana sing dadi lurah, dadi camat, dadi tentara, dadi banser, dadi macam itu
Apa? Agar hidup ini bermanfaat. Soalnya durma ranang berdharma bakti menungso jare mbah-mbah dhewe kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul ngerti-ngerti wis mulai linu, untu wis mulai protol. Waktu sinom gambar naga mangap ning dodo, ngerti-ngerti wis mengker dadi gambar cacing nang kuwi pangkur. Wis wayahe mungkur nang mlebu masjid golek dalan padang. Pungkur kok ora pangkur kok ora nang mungkur, kesusul tembang megat roh dipegat ruhe mati. Ayo. Terakhir tembange pucung menungso meng dipocong sluku-sluku bathok. Mlebu ning lawang ciyut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut. Nah, kadang sing wau niku ana durma diurus, kene diurus. Ana wong iki nek wis pucung ora ana sing ngurus. Ndilalah wong Jawa niku wis mati sik diurus 3 dina, 7 dina, jaklukna donga maneh. Maka kompleksitas urip sing kaya wong Jawa sing kabeh diurus, ket rung lahir sampai mati diurus, kuwi wong Jawa. Saiki ana sing gelem nguruse iku nek pas sekolah tok. Pas durma tok, pas berpolitik tok. Begitu mati glundungno plung ra didongakno. Ana sing ngoten niku wis ra gelem ngurus. Yes ben amale dhewe. Ana sing ngono. Tapi nek kula piyambak boten. Ket isih rung lahir Mas Kumambang ya diurus ngapati mitoni sampai mati ya diurus, ditelkin, dikholi, dijelukno tangga. Niku bedane menungso karo wedhus ngono lho. Deniku lha mulane ngurus menungso niku ora gampang. Karena ngurus wong pangkur misale, wong wis wayahe mungkur niku ana sing ora patek pinter ngurus. Wis ngerti tanggane iki saumur-umur ora tau sembayang, ora tau zikir. Mesti ora iso zikir, padahal pangkur niki butuh pemahaman tentang zikir. Mulane dadi kiai. Nek petuk wong wis sumpur pangkur ngono ku sing sabar. Nek kira-kira bodoh sampean ra iso zikir, ngerti sing pangkur mburi ki ra iso zikir, sampean nek zikir muni supaya iso nirokno. Aja meneng ngene tok. Sing bodoh-bodoh sing ra iso zikir iku ora melu kalau muni apa embuh. Lho untung ana wong sing kiai sing isih gelem ngopeni wonten niku. Ana sing wong niku diantara seneng donya karo seneng akhir. Urung iso tetek. Diundang salat ngono ana sing isih luwih seneng ning toko, ana sing seneng luwih ngendi. Mulane dadi kiai aja saklek. Misale adzan zuhur kok sampean kira-kira kok ana sing urung teka nek ora sampean apa nek sampean ora nek sampean galak langsung tek ngono mundura. Mulane tenggen kula niku nek salat zuhur ngono mundur setengah loro. Nggo ngenteni wong pangkur-pangkur sing iki lho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ora teko ngono ku ya gen kula ya. Rabbana Rabbana. Pujian. Ana teko loro tak kira langsung sembayang dadane bar wudu rokokan sik ngarep masjid. Lah wis pegel ngenteni ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Engkene wis kula ora kuat ngempet ya tak bengoki. Diuruki jangan jeroan tal teko lho. Lah ini karena sing dimong niki
So penuh kompleks nek wedhus langsung cencang ngene men beres. Nah itulah yang namanya agama itu menghasilkan budaya agama. Sebab nopo? Dinggo menungso. Jadi dia terkait dengan yang lain. Pengajian ini ki njaluk donga tapi terkait dengan yang lain. Yo wong Jepang yo melu ning kene. Soale wong Jepange ora teko sone teko. Jadi kumulane tidak bisa. Wong haji, wong kene ora iso langsung dibudalno. Ngene kono bingung. Mulane teng mriki gawe Ka'bah palsu jenenge manasik haji. Lambaik Allahumma hajjan. Cari malaikat haji apa ning alun-alun Malang iki. Iki kaji latihan malaikat, latihan ning kene wong kono ora butuh. Gitu lho. Engko terus begitu wayahe budal sak kampung ngeterno ning Juanda. Engko sing diterno mlebu asrama, sing ngeterno menggok kebun binatang Suro. Oh. Loh, jadi agama itu tidak bisa kemudian berdiri sendiri tidak melibatkan yang lain. Wong dawuhe Kanjeng Nabi mawon mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik kalian Gusti Allah niku dikei ngerti urusan agama. Ngoten lho. Lho ana penumpange nggih mboten patek tot-tot. Jadi sing dikersake dadi apik kali Allah dikei ngerti urusan agama. Khairon teng mriku nakira. Khairon niku nek nakira maknane khairon kamilan keapian kang sampur. Lah apik sempurna niku gak teke menung. Soale niku teke Gusti Allah nek menungso apik mesti ora sempurna. Nggih contoh niki apik ngaji niki nggih. Apik napa mboten? Apik. Tapi nek kemudian apik niki diseleksi maneh sing paling apik sapa? Ya mesti kula kiyaine. Nggih mboten? Nggih. Tapi kula senajan terlihat paling baik ngaku paling apik ya ora oleh sebab kula ketok apik niku diundang karo sing duwe gawe. Nek ora diundang kula ya ora ketok ning kene. Lah nek ngoten apik kula napa sing ngundang? Ya ora iso kula ora teko ya pengajiane elek. Lho kan ya. Coba. Lho, ket kapan apik niku ijen? Ora iso. Apa meneh nek panjenengan kabeh terus melu-melu sing apik ya kula Kyai. Lah kok iso? Ah kula gelem teko. Lah kok ngoten? Lah nek mboten enten sing teko niki mboten pengajian. Lah napa cek sound. Lho ket kapan apik iso ngadeg dhewe cobi. Ndak ada kebaikan itu berdiri sendiri. Makanya agama itu pun tidak independen. Makanya jadi kiai, jadi ora kok petitap, kafir, musyrik ngono kok ngono kuwi. Kuwi ora kuat dhewe. Sing nglakoni dhewe iki ora kuat. Mesti mboten kuat. Lho sakniki wong ngerti-ngerti bang haram ngono, apa dhek kuat? Ora nganggo dhuwit. Wong dhuwit niku produksi bank. Lah kita lunga haji nganggo bank, wong pilote ra gelem disangoni. Kudu lewat bank. Lah sing duwe bank sapa? Wong Yahudi kabeh puncake niku. Wong bank niku mesti urusane karo obligasi. Obligasi iku sing desain rombongane Rothschild Rockefeller. Yang sekarang bercokol di Amerika gawe bank devisa New York. Terus lunga haji numpak pesawat ngoten niku. Perusahaan-perusahaan besar pembuatan pesawat itu nggone Yahudi. Boeing, Airbus. Terus Yahudi bunuh semua. Lalu kok kaji ngelangi ya Pak Dewi. Jadi makanya agama itu menghasilkan budaya-budaya yang saling melengkapi.
api. Ora iso kok terus. Mulane saiki kata wong pengen apik dhewe. Sing apik aku. Liyane musyrik. Bid'ah. Ngono ora iso ngono kuwi, Kang. Sebab menungso niku nek ora bid'ah ya ora urip. Lho saiki sing iso bid'ah iku ya kewan. Menungso mangan niku teko beras iku bid'ahe sak embol niku. Wong dongane wae Allahumma barik lana. Napa kok ora barik li? Lho soal panganan niku urusane wong akeh sing nandur sapa ora weruh nggone. Sawahe mesti dipupuk menghasilkan apa? Industri pupuk. Loh. Selep iki sapa sing gawe ora wong Jerman apa wong endi? Bareng ngoten sing nandur bumbune sapa? Sing nandur mbako, sing nandur jeneng mbako. Nandur kunir, nandur merica sapa? Wis ngono dikeki bumbu ra enak nek ra ono uyahe. Sing nggih uyah sapa? Pesuruan sak kiwa tengene niku ning tambak. Sampeyan ngerti waktu nggih uyah ora nguyuh. Lha jenenge siji uyah, siji uyuh. Soale kira-kira pas ngawe uyah niku nguyuh. Padha asine. Ya Allah. Lho. Iku ora iso. Makanya hari-hari ini itu kan kula nu kadang sedih. Jadi agama itu seolah-olah itu kudu dipisah karo ndo. Iku urusan agama. Sembayang niku lho khusuk karo ora niku tergantung donya kok. Allahu akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Coba melek sarunge bolong. Donya gara-gara ana sarung bolong iki lho. Allahu akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Dadakane ning pinggir masjid ana ting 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 bakso. Kilap lho. Jadi Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Suwe. Ki suwe. Kenapa kita merasa lama? Ya kudu ngising, ya pengen kek dang neng sawah, pengen kek dang neng toko. Loh, dunia berada dalam lingkup agama yang demikian sakral. Makanya Saudi ora urus. Walaupun jamaah haji kabeh Islam sing kon gawe hotel ya ana wong London Yahudi ben ngombe ora kesel ngombe banyu Zam-Zam kayak Coca-Cola, kayak Pepsi, kayak loh, itu kenapa? Ya kompleksitas itu dunia. Loh, makanya menungso itu menghasilkan budaya dan dari budaya itu menghasilkan tarikan industri, tarikan nopo. Ketika royoan gon menghasilkan perang, perang menghasilkan industri perang. Jadi gue udah melano, raiso sampai terus agama terus bersihkan dari ini. Jenengane beras itu ya menungso ya diselep ngono pabrik ngene. Asing beras langsung dileki ya emprit kuwi. Kira ana bid'ah blas kuwi. Nggih kayu ya tetep didandani dipasrah dinopo. Bid'ah kabeh niku. Kayu sing ora nganggo bid'ah niku napa? Ya ini kok berang-berang nopo elang ning gawe susah terus ceklek pon. Lho. Dadi mulane ana wong sing ora ngurusi mek ngurus tengahe tok. Tapi awal akhire ora diu. Tapi nek kula ya ngurusi sing awal ket mulai Mas Kumambang ket mulai sampai menungso nang kuburan ya. Sampai sesuk menungso niku entek wis baru kiamat ora iso ngurusi liyane. Karena begitu menungso niku mlebu lawang ciut niku wau, mesti petuk malaikat mungkar. Nah, mesti ditakoni meneh. Aku mbiyen ngedunke kowe wis takoni to alastu bi rabbikum. Kowe jawab qalu bala syahidna nggih kula dadi saksi Allah. Bangsa kita takoni meneh. Marabbuka? Allahu rabbi. Allah.
Allah. Goblok. Aku arep muni goblok banter ora wani aku. Ketibul. Yo. Jadi kalau malaikat goblok iki jare. Wong Allah ngono bareng ditapung ngene dadi ditadhahi karo malaikat raqib. Aja to Kang kok pakpok. Iki muni Allah. Iya muni ilat Malang kuwi. Randali Batak duwene ana Caraka. Nah wis gelem belajar to urung. Wis anggere ana pengajian ya teko. Lho makane kita bikin pengajian itu supaya napa? Sampeyan niku kaitung teko belajar nyebut asmane Gusti Allah. Dadi mulane ngaji ngene iki teko. Kaitung wong belajar. Lho kok turu? Ya ora apa-apa nek melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge Ha nek turu bokonge tok sing ngaji. Ya wis bokonge mlebu swarga. Betapa indahnya. Lemlano kita panjenengan sedaya ngene-ngene iki diniati ae. Karena kehidupan kita itu tidak berhenti sampai mati, tapi bar mati iki ono terusane. Nah sing ora tau sinau blas marebuka, ditapuk langsung pak ngono karo malaikat cemplung ning neraka. Canggah gulune sik langsung wedi ndelok akhirat dadi wareng. Cemplung nang neraka diudhek njero neraka, angkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil kotarangan bodol, gwecek ajur mumur kaya gedebok bosok. Mula jare wong Jawa pangkate menungso, anak bapak simbah buyut canggah wareng, udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol, gedebok bosok. Lha ngurus menungso iku sampai ke titik akhir. Akhirnya kapan? Ya nek donyane kukut baru ora ana sing gelem ngurusi. Ngoten lho. Mula akhirnya kare mbah-mbah dhewe. Lagune wis ketemu, musike niku dicocokno menghasilkan budaya musik. Musike slendro pelok sing munine nang ning nang nong dang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Ya kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Ya kadang ning kene nabuh terbang, kadang nang kono nabuh bokong. Iku urip ngoten niku. Ya kadang ning kene ngitung driji wiritan, kadang ning kono ngitung nomor ya ngeslot. Ya urip niku ya ngoten niku kadang apik, kadang elek. Tapi nek pengen pungkasan apik dang balik nang Sang Hyang Agung, dang balik nang Gusti Allah. Lah wong Malang kadang gak ngerti nang ning nang nong dang. Tuh, betapa itu di wong Jawa iki komplek nih. Terus gue nek wis bar ngumpul kabeh mesti kek ono mangan. Dadi sapa ngerti ana menungso iku dituturi kupinge ora kenek, kandhane ranek, ya wis leboni panganan barokah. Soale wong nek klebon panganan barokah nek dadi daging barokah. Daging barokah niku mboten diobong kali geni neraka. Mula supaya panganane barokah, dongane mangan Allahumma barik lana. Lha mula sebab dongane barik barokah, mula panganane dadi panganan barokah. Lah mula nek sebagian digawa mulih jenenge berkat. Kenek wong Malang angger ana panganan teko kok kiyaine dongane Allahumma barik lana, akhire borak-barik jare wong Malang barian. Nah panganan barokah niku mboten diobong kali geni neraka nek dadi daging. Mula barik lana niku terusane wakina ada benar. Lah mula wong-wong Jawa niku ben
mesti amben ono acara napa mawon ngetokno panganan. Mboten kok perkara mangan ora mangan kumpul, tapi dibalik itu semua titipi panganan barokah supaya napa duwe daging barokah. Lho apa panganan iso nyimpen donga? Ya iso aja meneh panganan nyimpen donga, wong kaset ta iso nyimpen swara. Handphone iso nyimpen gambar. Mulane wong biyen nek karo panganan niku ya tergantung karo isine apa. Cinta ditolak ya panganan diseni donga. Innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Allah ngono metu. Mulane lurah niku lagi pilihan, rawani mangan panganan sing ra kenal ngoten niku. Kuwatir kok isine donga linggis. Begitu dipangan Lalu ibu-ibu niku kuncinya di makanan itu luar biasa. Mula sampai nek duwe anak diulang ora nyantol blas ngono tek kapur sekilo ora nyantol. Jikukno banyu wacakno ya Fattahu ya Alim ombekno. Duwe anak dipakani kok ora tambah lemu tambah kuru ngono wacakno ya Hayyu ya Qayyum sebulno banyu ombekno. Di anak gelutan wacana ya Allah ya Latif sebulno. Di bojo kok pengen rabi meneh wak jikukno kopi. Lho nggih terus didongakno ya Rahmanu ya Rahim. Ya Rahmanu ya Rahim. Aja kok malah kopak kopi aja ngono. Nggih jikukno banyu ya Rahmanu duda ini ya Rahmanu ya Rahim. Bila perlu kenangkan lagu berdua. Dinyanyikan sambil ngudeng-ngudeng. Apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring. Kalau ngeten iki kita berdua tidur pun setikar bersama. Terus diangkat ngeten iki idoni cuk empes. Ombekno kasih rapi. Loh, itu makanya rangkaian tabarruk di tanah kita ini luar biasa. Amben ono acara opo wae mesti ono tabarruk panganan. Wong Jawa ngarani berkat. Dadi mulane akhire sak daplek-dapleke wong Jawa niku mesti tau mangan berkat saliyane berkat donga ora tau leren angger kiai kabeh mesti bar salat mesti ana wa ila jami'il mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Dadi lagi biliat ya tetep didongakno. Ana sing lagi arep tuku wong ya dongakno. Dadi donga teko ado dongakno sing cerak dikeki mangan mulakno wong Malang, wong Jawa terutama neng ndi mawon. Apa sampean tumon ana wong Jawa ndableke tuntas? Mboten nenten. Sak ndablek-ndableke wong umur 45, blipir-blipir munggah masjid pisan. Allah akbar. Delok. Mana? Iku sebab napa? Seluruh kehidupannya budayanya menghasilkan budaya noto menungso. Loh. Bayangno. Sistem dan siklus kehidupannya kaya ngoten niku. Kita ndak kebayang, negara lain nggak punya sistem itu. Noto menungso dhahiran wa batinan ngoten niku. Mboten duwe. Dan ketika tabarruk ini dijalankan, iki ora mek wong sekitar kabeh terlibat. Ndonga sing maune ijen-ijen. Tapi nek kecekel kiai menjadi siklus lebih besar. Sing dijak ndonga wong akeh, kiyaine tok sing ndonga, liyane amina. Amin. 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 Nek wis kebulan, amin. Kiyaine wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Bareng sing ndonga kok tambah akeh dijak ning alun-alun Malang jenenge istighosah. Kabeh melu seneng bakul bakso ya seneng, bakul dawet ya seneng, bakul kompor ya seneng, apa wae seneng.
Artinya apa? Kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar kabeh oleh barokah. Bentuk umur sampean kayak gini. Itu budaya. Yang tadinya agama cuma mengajarkan ud'uni astajib lakum. Donga tak turuti jari Allah. Tapi di sini menghasilkan siklus budaya agama yang demikian gede. Eneng wong selawat. Ya selawat ya karepmu wong innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sampean selawatan. Monggo arep model kayak Gus Hilmi yo. Monggo. Marhaban ya nural aini marhaban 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 jantal husaini la marhaban marhaban monggo. Tapi nek sampean wong iku lagu mawon nek kene kok senengane dangdutano gak apa-apa. Cek ngerti nek Kanjeng Nabi iku ndek umat teko Malang senengane dangdut. Ya Rasulullah salamun alaik dadadeng. Ya Rabbi Aisyah. Lah niku. Sing seneng Jawa monggo. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam. Anglia numpak. Ya monggo. Lo artinya, tapi begitu siklusnya wong selawatan ini semakin gede, ditarik ke satu titik, dijak budal neng alun-alun, jenengane Malang Bersola. Wah, itu tahu saat ini napa niki? Balai Arjosari Bersola. Wah, kabeh teko seneng gendera payu, apa-apa payu, bakul-bakul iso tutul jajan, roda ekonomi berputar. Iki agama menghasilkan pola hidup yang kayak ini. Ra ono liya kejaba ning tanah Jawa. Akhirnya begitu ngono wis padha kabeh, lungguh kabeh, seneng kabeh, mangan bareng kabeh. Ono wong mati 3 dina, 7 dina menghasilkan sebuah budaya apa? Budaya ndongakno wong sing ora ono. Pasar bergerak anggur payu, ingkung pitik payu. Terus ziarah ning makame wali, bis pariwisata payu, elep payu, odong-odong payu. Engko ning jero makam rukun la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wong kiyaine tuwek. Wah, iku rung rampung sak bis ketekan maneh rombongan kiyaine nom. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ora komplain kok gentenan tokang ngono ya ora. Bareng siji sallallahu ala Muhammad, siji la ilaha illallah. Ana ketekan rombongan maning sak bis. Ila kadratin nabiyil Mustafa, muqamatin sallallahu alaihi wasallam. Lagi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah melok kekalah karo sing banter. La ilaha illallah melok ngono. Durung genten ora biasa. Ana rombongan maneh ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa kunu aunana lillah sanallah bi fadlillah. Coba ana ndak kerukunan seperti itu yang ada di makam para wali. Akhirnya ada kerinduan nih wong Malang nih ziarah Wali Songo ning Surabaya, ono makame Sunan Ampel ada kangen. Nang Jawa Tengah ono makame Sunan Kalijogo ada rindu. Akhirnya setiap tanah yang diziarahi menghasilkan rasa cinta dan kerinduan. Itulah bibit cinta pada tanah air. Makanya gak ono teroris yang senengane ngebom tumbuh dari orang-orang yang suka ziarahku. Kubur kabeh teroris yang suka ngebom tumbuh dari orang yang tidak pernah ziarah kubur.
Ya, makanya polisi, tentara gak usah goleki nek wong ahli sejarah ngono. Teroris ora mungkin. Sing tumbuh pasti dari kelompok-kelompok itu. Bahkan agama menghasilkan budaya yang teduh nek pidato. Dibagi loro kiai ini, kiai sekti karo kiai kurang sekti. Kaya kulone kurang sekti tadi dijarno mawon. Nek wis kepengen interupsi, sampun Gus, ngono iso. Nah kiai sing paling sekti ki sapa? Kiai nek khotbah Jumat. Ora ana wong wani kok niku. Mbok kuru wae tak Allah ora komplain. Interupsi tip sampean tau krungu ngono. Mulane kiai-kiai sing wis khotbah iku cek gak ngawur kon maca tek kare cekel hitung. Tongkat nek maca tek mesti tenang tak Allah. Tak Allah mesti tenang, tek ra ono. Wis muni sak senenge. Apa meneh tongkate wis ora eneng. Saudara Jokowi yo ngono. Enggak ta. Lho mangano sing aneh-aneh iku delok sik iku mesti larane tongkate biasane. Mulaine. Loh, ini adalah strategi sosial yang namanya social engineering, knowledge engineering, menghasilkan budaya-budaya tumbuh di mana ada faktor yang mendukung agama. Jadi agama itu gak garing. Makanya akhirnya siklus kehidupan koyok ngeten niki mampu menjadikan orang yang tadinya berbeda-beda, apapun agamane iso dodol bakso, apapun sukunya iso dodolan otong-otong. Jadi agama di sini itu merukunkan semua kalangan. Ora ana wong selawatan terus dodol bakso, kowe Islam apa ora apa takok ngono sampean. Apa sampeyan takon wong sing dodol apa kathok ning makame Sunan Ampel sampeyan iki muslim apa ora ngono iki ora sing takok. Wong kadang waya sembayang ya gak ketok sembayang. Enggak ada. Makanya landasan ini yang dulu oleh para wali diletakkan mampu membuat sistem kehidupan persis koyok zaman Kanjeng Nabi. Berbeda suku, beda bangsa, beda agama bisa rukun jadi satu dalam konsep kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua adalah para pemimpin yang harus hidup saling bertanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Mula wong sing beda-beda tapi iso urip tanggung jawab jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku sing akhir dijikuk kali wong Indonesia dadi rakyat. Makanya wong Indonesia diarani rakyat karena nyontoh Nabi urip beda-beda ning saling tanggung jawab. Dan satu-satunya negara muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Loh, ayo pede ora dadi wong Islam Indonesia iki. Liyane balik dadi kerajaan, balik komunis, kita ra'iyah. Makanya sing karena ra'iyah akhirnya setara. Sing maune kawula ra iso macem-macem kalau raja. Begitu melok ra'iyah ngadeg dhuwur mimbar pidato kula wani akhire. Sing hamba sahaya saya wani. Sing abdi di Sunda nika abdi mah wani. Sing maune para dewa ulun akhir dadi wong Banjar iso ulun wani. Makanya di Indonesia sudah tidak ada hukum keturunannya sapa, pangkat anake sapa, ndak. Setara rakyat Indonesia hidup dalam konsep musyarakah. Sing saiki dadi masyarakat, berbeda suku, bangsa, agama saling melengkapi. Kiai ngaji dilengkapi nek ngantuk digeke rokok karo gudang garam Cina. Kiai wudu digeke pipa sanyo karo Mas Pion. Lho. Aman biye kiai-kiai duwe klopo dipayoni karo wong Bali dadi janur klungkung niku saling melengkapi. Nek butuh apa membangun kebersamaan jenenge musyawarah wasyawirhum fil amri. Makanya kemudian kita ini bisa bersatu dalam satu kekuatan para wali namanya wilayah al-wali al-wilayah, yang akhirnya wilayah itu jadi negara kesatuan Republik Indonesia, menjadi sistem hidup berbeda-beda tapi saling tanggung jawab, yang akhirnya apa? Tercermin dalam sifat hidupnya NKRI.
RI, Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Makanya kita bisa memberlakukan Pancasila paling dhuwur Tuhan, ora usah mbok bantah. Indonesia ini ora mungkin negara komunis, ora wong Tuhan niku nomor siji. Setelah urusan ketuhanan, urusan menungso, apa ae donya niki urderane tenggen menungso, maka kemanusiaan. Menungso ra iso urip dhewe, butuh persatuan. Tapi untuk tercipta persatuan butuh sifat yang legowo, mampu menganggap menungso niku padha. Sikap itu hanya tumbuh ketika ada kerakyatan. Padha beda suku bangsa agama dadi saling bertanggung jawab. Tapi ngono iku ya ora gampang, butuh hati sing jembar dengan nilai ketuhanan yang luas, maka itulah hati yang penuh hikmah. Maka kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Itu pun butuh kebijaksanaan, gak cuman bijak ini. Wong Malang dadi bupati asale tumpang. Kok iso sing diurusi mek kecamatane tok, iku jenenge bijak sini. Asale Batu terus dadi wali kota, sing diurusi mek Batu tok iku bijak sini, kudu bijaksana. Bu Khofifah asale Surabaya dadi gubernur ya kudu Banyuwangi kabeh diurus tekan Ngawi. Aja kok sing diurus Surabaya tok kuwi jenenge bijak sini. Butuh permusyawaratan eksekutif, legislatif, yudikatif dan seluruh stakeholder harus bersatu dalam permusyawaratan perwakilan, baru tercipta keadilan. Akhirnya karena tercipta struktur budaya yang kuat, hari ini agama terkuat di Indonesia Islam, dan Islam di dunia terkuat hari ini Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Tapi senajan wong Islam paling akeh tidak akan pernah menindas yang agamanya berbeda, yang sukunya berbeda, karena ra'iyah menjamin perbedaan dan tanggung jawab, bisa mimpin dan bisa dipimpin. Hebatnya konsep Indonesia. Lho ngono. Karena apa? Menungso niku kit lahir niku wis ditata. Mula sampean sing duwe tanggung jawab gede dan perubahan hidup niku mulaine teko ngono kuwi mau. Mula nek ngethok manuk ya didongani. Golek tukang sunat sing iso donga ngono lho, aja kemeng karo-karoan kethok ngene tok lho itu. Nah ini hidup. Makanya budaya-budaya adiluhung, budaya luhur kita punya semua. Nah kadang ono sing ra poso, kita mesti pengen gawa budaya liya. Ning dia sendiri nggak ngerti bahwa itu pun sebenarnya budaya. Wong Jawa dikon jubahan, ora wayahe no Kang. Wong Jawa iku mbiyen ya jubahan sing kiai-kiai mbiyen, tapi jubah ra kena dienggo tandur ning sawah. Akhirnya jubah klambi syar'i ketokan syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ora duwe ain, duwene mangga bothong, mula syar'un dadi saruan dadi sarungan. Nek pengen cingkrang lintingen sing rada dhuwur, pengen dawa ya plotrokno wae. Dadi wis ora perlu ribut kathok cingkrang. Wong Jawa niku mripate tolat-tolat nek sembayang, mula nek takbir ora perlu Allah. Ngene kok dilare nyetop apa. Lho kadang ngerti. Gitu. Makane butuh memahami kaya ngoten niku. Nggih, kaya kula niki pengembang agama niku mawon menghasilkan budaya. Jeneng kula niku kudune kan syaikhun, ustadzun. Masuk budaya sini dadi kiai ana kebo kiai slamet, ana tombak kiai pleret, macam-macam.
Tapi kula kiai haji, makane kiai niku mboten bahasa Arab. Mulane nek kiai ngumpul ora kena dijamakno kuyaha, ngono yo ora iso. Gus gawagis ngono yo ora dadi. Salat sembayang musala langgar tilmidun muridun santri ya kaya sakniki ngoten nek tiyang mboten paham. Satu-satunya Honda yang bukan Honda ya cuman di Indonesia. Nyile Honda metune RE King itu biasa. Tuku Aqua metune le mineral biasa. Nggih tukune Softek metu liyane biasa. Nggih ta? Tuku Sanyo metune Shimizu biasa. Kadang riyo-riyo disugukong wan isine rengginang. Lho mlane nek ngono gak paham iku jenenge ora Jawa. Ora Jawa, mlane wong Jawa iku pangerten. Mlane ana mantu ora paham marang tuwa jenenge mantu ora Jawa. Terbuka budaya Jawa niku dan budaya apapun. Wong Jawa niku apik, sapa ae mlebu kene sing tanggung jawab. Makanya wong Jawa niku duwe tembang nampa apa wae budaya apapun mari masuk bersama-sama ngangge lagu napa tamune teko gelarno kloso. Tamu teko kita gelarkan apapun. Tapi nek ribut terus klosoe bedah. Lah nek bedah ayo ditambal jadah. Jadah iku adalah makanan paling enak zaman ayo mangan bareng. Lah dikai panganan kene ra doyan njaluk panganan kono. Kasih budaya sini enggak mau pengen budaya sana. Jadah ra dipangan ya mambu. Ora jadah mambu pakane asu. Asune mati ya buak kaline banjir asune kentir. Wis ngono tok. Wis entenge wong Jawa gak angel-angel. Nah, budaya-budaya yang kuat inilah yang akhirnya pada satu titik menghasilkan produktivitas bangsa. Makanya bangsa-bangsa besar itu selalu ingat dengan apa? Kemandirian budaya. Amerika ini sak monten gede nih. Niku membangun budayanya itu luar biasa. Kita mulai cilik dibangun sing modern. Mulai film gawe film teng Hollywood nih kok, mulai film Wild West sampai The Last of the Mohicans digawe. Kalah karo Vietnam gawe film Rambo 1 sampai 6 coba. Ayo. Kalah karo Cina gawe film American Shaolin, American Kung Fu. Kalah karo Jepang gawe film American Samurai, American Ninja. Bahkan ninja terakhir teko Amerika jenenge Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Lu negara ngoten. Cina bangun bangsane ket mulai ular putih sampai ular hijau, mulai Wong Fei Hung sampai Sun Gokong. Jepang membangun dengan budayanya dibangkitkan semangat Bushido. Karena budaya Jepang itu berat karena nanggung dumping, membeli dalam negeri jatuhnya lebih mahal daripada di luar negeri. Semangat Bushido dibangunkan, film-film samurai dibangunkan. Jangan konflik antar anak muda dan orang tua. Bikin film Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Bangkitnya Korea dengan budayanya dibangkitkan, drakor, modalnya air mata dan meja makan, membangun negara sebesar itu, budayanya hidup. Bahkan kita yang generasi tua ini sempat punya analisa yang salah. Tahun 96 konser Metallica itu konser terbesar di dunia di Moskow. Sampai menghabiskan tiket 6 juta orang. Kaya ora bakal ono sing iso ngalahno. Woodstock aja kalah. Tapi begitu ono Covid, konser daring kalah kali BTS. Sekali konser 100 juta orang nonton. Seminggu ping 4, sebulan ping piro niku? 4 ping 4, ping 16. Dalam 1 tahun BTS menghasilkan uang 2.600 triliun masuk ke Korea. Malaysia sudah nggak ingin konflik, budayanya dibangunkan kembali. Semangat Malaysia diserahkan kepada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin nggak boleh ribut sesama anak bangsa. Jangan sampai ribut dengan anak-anak India, kenalkan tokoh kecil namanya Jarjit. Dia nggak boleh ribut dengan anak-anak Cina, kenalkan Mei Mei. Dia nggak boleh ribut dengan anak Indonesia, kenalkan Susanti. Tapi kita diajarkan untuk mengenal bangsa orang tok. Kita nggak diajarkan lagi mengenal bangsa kita.
Ekspedisi Pamalayu, ekspedisi terbesar nggak pernah diingatkan. Sejarah besar sing dilingno bangsane wong. Akhirnya kene ra pede dadi wong Indonesia, pelem angger gede titik pelem Bangkok. Jambu angger gede titik jambu Bang. Kok sing asli kene karek gula Jawa. Rambut ireng diabang-abang akhirnya dadi LKMD londo kok mengendase. Mayo mulai ini dari kayak begini. Yo niki penting. Untuk apa? Karena masa depan bangsa itu tergantung kekuatan kita untuk mencintai bangsa. Karena kalau sudah bisa produksi, konsumsi terbesar dalam negeri. Konsumsi dalam negeri berbanding lurus dengan rasa cinta pada bangsa dan negara. Mulakno sunat sing kaya ngono iku penting untuk dijadikan entry point kehidupan awal dari sistem hidup menuju masa depan kejayaan bangsa dan negara. Nek bangsa negarane jaya, menungsone yo enak, agamane yo enak. Lah, ngoten lho. Mangkane Indonesia itu agama itu tadi menghasilkan budaya yang sangat luar biasa. Syahadaten maca syahadat ning Jogja melahirkan sekaten, pasar malam saulan tet. Duit piro sing terserap. Di bulan Maulid iki wong Indonesia sing nyerap duit Maulid iki ping piro? Satu acara rata-rata 50 juta ra cukup. Iku urung sangune kiyaine coba. Lah itu dalam satu bulan itu berapa bulan Maulid yang dikeluarkan oleh masyarakat Malang itu misalnya satu bulan Maulid itu pirang miliar niku. Mengke mulutan durung rampung wis Muharraman, Rejepan, mau terhalal bihalal. Itu uang yang beredar berapa? Artinya apa? Sektor informal bisa berjalan. Ngerti lho. Negara itu hanya bisa bergerak di sektor formal. Kalau apa? Kalau ada investasi. Kalau nggak ada investasi, semuanya informal. Informal itu pilihannya dua. Yang nggak punya kemampuan, nggak punya keberanian, ya tetap dagang kaki lima. Tapi kalau punya keberanian, roto-roto maling loh. Tapi di Indonesia informal nggak berjalan, maling juga nggak tumbuh. Karena apa? Kiai bertanggung jawab menggerakkan sektor informal dengan pengajian. Lho ngene iki kok iso terus sing apa bid'ah lah iku nek kabeh ngono terus informal ora mlaku. Terus dadi apa? Sapa sing gerakno pasar? Iki sapa sing nuku anggur irengi sapa? Ora pengajian. Sing nuku sedotan iki sapa nek ora pengajian. Lah ngeten iki. Ini yang kadang kita nggak sadari bahwa di balik budaya agama ada sebuah siklus hidup dan pergerakan yang tidak berhenti pada satu nalar tok, tapi menghasilkan kehidupan yang berjalan. Niku hebate wong Indonesia, budaya luhur niku ya niku asline ngono, menjaga kehidupan tanpa harus membedakan suku, bangsa dan agama. Selawatan sone yo payu, sprint ote wong-wong Cina yo payu kabeh iku Indonesia. Ora kok yo Islam tahun yo ora. Nah, ini kalau tiba-tiba berhenti karena alasan bid'ah, macet sistem kehidupannya. Nggih. Amma ba'du. Yo niki lagi mukadimah kula. Lu dereng mulai wong ngaji. Tapi semoga-moga sing disunat iki dadi manuke saleh ngono ae. Satu kan anak sampean nek disunat manuke saleh. Dadi dungane wong semene akeh, nggih. Monggo makalul kiam.